karo ngipitku aku ngipit dimut wedhus. Kok iso kaya ngono? Iso menten kok ditabrak tiang. Oh, kowe ditabrak aku dirangkep awakku ae. Gemeter kabeh to. Wong aku ora tau ndek bojo dirangkep wong wedok. Ngamakan pelek, yes. Wah, sik sapa iki? Suarane kok. Kok kaya bapak? Iya. Dek. Lho. Dagelan ra sepel matane. Lali aja. Kowe gak ngono amat. Aku nek ngene ku ra terus geret kowe terus kowe matu. Aku lali. Baleni amat. Aku nak kaget mergo mogol dadi tukang rosok. Aku ape semaput apa? Tulungi kowe. Enggak ora mbok kandhani aku mau. Nah, mbok kandhani tak tulungi. Kobong. Tak baleni ya, tak baleni. Iya. Suarane kaya Pable. Iya, Mbak. Den oleh. Lah. Aku mbahmu ya nek. Lah nek kowe Kok narik? Lah nek kowe diperintah ngono cepetem ra karuan. Nek mau lali pose lho. Kalau iki malah gak ero ya sadar no to. Ayo. Ayo. Wah kok ora ngono. Kakak, kowe iki pamit sampe melu bos rukin ning bangunan ngecat kok malah dadi tukang rosok. Iki apa? Ora iso nyunatno anak balik. Ini, tak mesti. Kowe nek geger-gegero, aku ning omah nggone kowe sak tekaku. Kowe nek penting kowe nyebut gawean tak anteni ning omah ya. Kowe nek geger-gegero. Sik. Kowe metu mek kutha. Ora. Aku kono. Ya, kene nopo ora antuk ora apa. Ya wis kurus sik. Aku